Ibu Poniman. Ibu Poniman, Pak alon-lonan Pak. Iki pasang bereket TP, pasang taruh. Ibu Poniman ingkang medhep bereket TP Bu monggo. Kaaturaken dhateng ingkang Rama. Nggih. Oh nggih, Mbak Puji monggo. Kaaturaken dumateng Pak Poniman. Taline sampun dipun pasang. Nggih. Rada dhuwur. Nek kowe enten andane napa mboten? Nggih, monggo. Monggo nggih. Lon-lonan Pak Poniman. Lon-lonan masang berKTP. Sesarengan kalian Ibu Bune. Aku arep masang berKTP rewang ana Bune. Iya Pakne tak rewangi. Sing ati-ati yo Pakne. Iya Bune. Aja nganti menceng. Iya Bune. Samunipun samapta andane pundi? Nggih, Pak Poniman masak taruh, masak berKTP. Kenaryo mayungi para tamu. Nggih, mayungi para tamu. Nggih, sampun samapta. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahmat saha sihing Gusti kang murbing dumadi. Mugi tansah dahat kajiwa kasarera dening panjenengan lan kula. Mriki dumateng ingkang amengku gati epun Bapak Poniman lan Ibu saking calon pinanganten putri Sinta Apriyanti. Minangka Purwaka. Jadi pangapunten. Nggih. Apriyani ki nulis kelalah. Nggih. Apriyani. Kinaryo Purwaka pangraciking Toyo Perwitasari utawi Toyo Amorsih. Dumateng 7 pepundhen sepuh ingkang tumuten badhe anyuntak Toyo ingkang wonten Kendhaga sinuntak wonten ing Genthong Kencana ingkang badhe anyirami pepundhen sepuh cacah 7. Mangke setunggal mbaka setunggal Toyo ingkang wonten Kendhaga sinuntak
wonten ing Genthong Kencana ingkang dumadi saking 7 sumber Masjid Agung sak endenging Pulo Jawa. Pramila sepisanan pepundhen sepuh cacah 7 ingkang badhe anyuntah toya saking sumber 7 monggo. Sampinipun sawetawis nenggo kadang calon pinanganten putri tumuten badhe kakanthi tumuju wonten ing papan pasiraman ingkang sampun kasamaktaken. Monggo sesarengan kalian kadang juru reas Bu Puji saking Kauman Sidarja. Monggo. Alon-lonan genyo tindak calon pinanganten putri kaabit dening pepundhen sepuh Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu daya-daya pinarak wonten ing papan palenggahan. Sampun dumugi wonten ing sasana ingkang pinirji sawetawis kadang juru potret ngelestantunaken prastawa ingkang wigatos ing enjang kalenggan menika kanthi muji ngarsanipun Gusti Kang Maha Asih Maha Welas dedonga mrih calon pinanganten kaleksanan bangun bale Bisma ingkang sakinah kesenungan kaberkahan sasampunipun sawetawis gadhipun kaapit dening mipun Bapak Poniman sekalian Bu Sodiah nggih
Saklajengipun Bu Puji monggo toya ingkang badhe sinuntak wonten ing Kendhaga sampun nggih sinuntak setunggal monggo setunggal ingkang badhe anjirima Kak suwun samapta lenggah jajar palengganipun dipun siapaken Mas iki Mas mangke napa pepunden sepuh kon jumeneng ditata teng mriku ben lenggah nggih pepunden sepuh rampung rumiyin Mbah Putri utawi Bibi Bude nggih boten napa-napa alon kemawon nggih toya saking Masjid Agung saindenging Pulo Jawa wimbuh berkahipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu sampun samekta toya ingkang badhe sinuntah wonten ing Kendhaga wonten ing Kendi Kencana monggo setunggal monggo setunggal dending menika sinten Pak Gedhenipun napa nggih monggo setunggal monggo setunggal monggo setunggal anyuntak toya saking Kendi wonten ing Gendhong Kencana nggih monggo Pak Poniman kalian Bu Sopdiah sawetawis calon pinanganten kakung sampun samata tumuntun badhe nderek dipun sirami samangke nggih setunggal mbaka setunggal kasuntak wonten ing Gendhong Kencana tunggal mbaka setunggal Pak Poniman nggih toya saking pitung sumber saking Bratang Gedhe Kilen Surabaya nggih sak temah saged nuntun dumateng gesang kautamen nganti maos bismillahirrahmanirrahim toya sinuntak wonten ing Gendhong Kencana sampun paripurna sampun rampung anyuntak toya ingkang wonten Kendi saking pitung sumber saklajengipun pinanganten inggih calon temanten putri tumunten badhe sumungkem badhe sungken dhateng ngarsanipun Rama lan Ibu
nyadong tambahing pangestu. Lon-lonan Mbak Puji. Sigra tumungkul amari kelu yayah konjem ing Bantala nyadong pangestu saking ngarsanipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Yayah Dewi Supraba kang tumedhak angejawantah risang pinganten putri ya calon temanten putri Rama Ibu jimat pepunden kula ingkang putra Paduka marasowan nyuwun tambahing pangestu mrihaken kawula nilaraken angsa muda lelungkan ing samadyaning bebrayan agung nabi berkahipun Kanjeng Rama lan boten supe berkahipun Gusti Kang Maha Agung. Kula nyuwun tambahing pangestu kersa Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Anjang panginggan kula badhe nindakaken siram jamas Rama Ibu. Kadya sinendal mayang jroning ati Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu nampi sowanipun calon pinanten putri. Nduk anakku ger Sinta Apriyani rasa seneng atiku awit apa kang kok aturake marang ingsun eling rikala juk ing ngune rikala jeneng sira tasih cilik kagolo wendah dening Rama lan Ibu. Dahat abot rasane ngati iya ger anakku Nduk Sinta Apriyani wis kodrating manungsa kudu nglakoni jejodhoan. Muga-muga berkah pangestune ingsun lan ibumu
anemahono nggonmu bagya mulya jroning mangun bale soma lawan calon garwamu Nak Suyono putra kakungi Pak Parjan lan Bu Wasinah mung paweningku yen sliramu wis kawengku ing priya mangun bale soma ngati-ati aja nganti keri kaprayinan aja lali yo ngger muga-muga kersaning Gusti ingkang Maha Kawasa sira bisa tinuntun bisa tinuntun mring urip kang mulya ngati-ati aja nganti keri duga-duga tansah dikawa wis ayo ger sira ngadega bakal tak kanthi pinarak lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana anindakaken adicara siram janas sak sawanipun pinarak lenggah sak sawanipun pinarak lenggah sepisanan Kanjeng Rama sampun leres Kanjeng Rama mapan wonten ing sak sisih tengenipun calon pengantin putri ibunipun wonten ing sisi kiwa mangke tumunten andhekaken siraman saking bun-bunan ngantos pamidangan kanan tumunten asta kanan lajeng pamidangan utawi pundak kering ngantos asta kering nganti mekaten cinampuran sekar mancawarna toya ingkang wonten Kendhi Kencana nggih sekaripun pundi Bu Puji dipun campuraken dipun udhak dening paipun Bapak Poniman nggih mangke ugi kapundhut sawetawis dipundhut sawetawis kagem siramanipun calon pinanten kakung ugi ampun supe mangke kagem wudu kabeh wudu calon temanten putri nggih sampun samapta Pak Poniman ngasta siwur nggih Pak nggih dipun oblak langkung rumiyin ya sampun samapta kanthi maos Bismillahirrahmanirrahim Du lumantar toya sirah maniki pangestune pun Rama lan Ibu tumanduk marang sliramu ya ngger anakku
aja lali tansah sumujud ngarsaning Gusti prih antuk kanugrahan rampung Bapak Poneman kalian Ibu Setia kedepun paring berkah pangestu lumantar toya siraman menika kamasipun menapa Pak Dinipun napa Pak Likipun tumunten samapta nggih anyirami calon pinanten putri saking pasundulan utawi bun-bunan mangke teras pundak kanan lan asta kanan terus pundak kiwa asta kiwa nggih mboten usah kesesa Bapak Ibu nggih mligi kagem pamanipun sasampunipun rampung Pak Lik napa Pak D menika sak candhakipun Kang badhe anyirami oh nggih mamase menika sampun sigra nggih sampun kathah-kathah tigang ciduk saking pasundulan utawi mbun-mbunan ngantos pundak kanan lajeng pundak kering kanthi maos bismillahirrahmanirrahim duh ger rapojo-pojo ingsun paring berkah pangestu marang sliramu nganti calon pinanten putih kademen nggih ampun kata-kata ben mboten kademen ning mboten nama-nama namung sakedhap kok nggih ngenjak anget-angete sampun enten nggih iki budene kanthi amaos bismillahirrahmanirrahim anakku ger muga-muga sak paran-paran antuk rejeki ingkang samurwat rejeki ingkang den ridhone dening Gusti Kang Maha Kawasa satemah nggonmu mangun bale wisma tentrem ayem menika Bu gedhe napa buling ya nggih Mbak Yu nggih Mbak Yunipun nggih Dek adikku ingsun melu paring berkah pangestu lumantar banyu siraman iki tak pujik-pujike lumantar toya siraman iki kang den gayuh satemah bisa kasembadan urip mulya tan ana pamengan sak wijapa ya ger anakku rampung Mbak Yunipun menika kamasipun paman nggih mboten napa-napa nggih kados ingkang sampun kawula aturaken ben enggal-enggan rampung kersane calon pinanten putri mboten kademen sakmenika jamane jaman asrep nggih musim ketiga nggih musim ketiga pramila nggih ampun kedangon kenipun dipun sirami
Tan Kendhat para kadang pepundhen saking calon pinanten putri sedaya sampun paring berkah pangestu lumantar toya siraman sak sampunipun rampung tumunten anindaken sesuci tasih wonten nggih kadang juru paes ingkang ngrasaken kadang juru paes Mbak Puji sampun anjih wudu rumiyin mangke sak sampun wudu dipun pondhong dipun pondhong wudu rumiyin manut kapitadosan agami Islam sesuci mrih suci lahir lan batosipun minggah Pak Poniman wonten ing panggung siraman ingkang putra Pak Poniman ngasta kendi kagem wudu ingkang putra nggih ampun supe ndedonga ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa mrih ngen pun wudu saged resik lahir lan batosipun satemah tinampi gegayuhan ingkang sinedya dening calon pinanten putri rampung anggenipun sesuci utawi wudu dipun pethet rumiyin mbok bilih Mbak Puji dipethet akeh terus pondongan nggih dipun pethet rumiyin nggih Pak Poniman mapan wonten ing sisih kanan saking pinanten nggih medhet sino ingkang wonten ing bathuk winastan sino minangka pralampita pilih wekdal nome sampun katigas nggih dipun potong kanthi pralampita motong sinom sinomipun sak samunipun dipotong dipun wadahi kendi kencana mangke dipun pendhem wonten ing ngajeng wisma dipendhem wonten ing ngajeng wisma ing pangajap wekdal-wekdal sewayah-wayah linangkahan dening pinanganten satemah enget mring purwa seduksinanipun bilih sampun mlebet wekdal mangun bale griya sampun dipun pedhes Pak Poniman wonten ing sisih kananipun calon pinanganten putri ibu wonten ing sisih kiwa pinanten putri dipun pondhong nggih badhe sekalian saged nggih kerjasama ingkang sae
menawi amprat namung kinarya sarana kemawon ing umpamane Pak Poneman kaliyan Ibu tasih rasa mboten napa-napa nggih dipun pondhong monggo Bapak Ibu Poneman alhamdulillah dos pinti abot aja awrat jarene menika namung kinarya serana kemawon aja alhamdulillah Pak Poneman sampun rampung sak mangke sumedya lumebet wonten ing Wisma Rias boten supe dumateng Mbak Puji kadang juru rias saking Sidarja alhamdulillah boten napa-napa Mbak sak menika nggih asrep esuk anget-angete sampun enten nggih tumapak wonten ing adicara calon pinanten kakung ingkang badhe dipun sirami monggo nggih dipun kanthi dening pepundhen sepuh lon-lonan Mas nggih lon-lonan mereka kaleres genipun makarya wonten ing Sidarja pramila sekalian dipun siram jamas wonten ing kalodhangan menika nggih monggo toyanipun tasih kathah napa mboten mbok pilih tasih ada nggih nggih alon-alon nggih monggo Pak Poneman nggih sedaya kakung putri menika putranipun Pak Poneman nggih mboten kenging ban sinde ban siladan rukuna temanten kekalih genyo mangun bebrayan sampun dumugi papan sinedya calon pinanten kakung pinarak lenggah ingkang badhe nyirami kadang ingkang sedaya kakung sedaya kakung menika Pak Likipun Kamas alhamdulillah setunggal malih tunggal malih irem-irem kembang popong teratebang rayungan pepulutan rumambat teng liyan kudangan neng para sepuh atut-rutut to sayekti sepisanan Rama ibunipun ingkang sumedya ngasta cintuk sewur kagem nyeduk toya ingkang wonten gen
Bathong Kencana. Kagem anyirami siram jamasipun calon temanten kagum. Pak Poniman kanthi amaos Bismillahirrahmanirrahim satemah lumantar toyo siraman menika andamel sembodo sembadanipun calon temanten nggihipun lelumban wonten ing sakmadyaning bebrayan agung. Nggih ibunipun menika sak samanipun Rama Ibu kasusul nggih. Nah, kamas-kamasipun setunggal boko setunggal. Nggih. Adikku ger lumantar banyu siraman iki pangestu ningsun muga-muga sembodo kang sinebya jumbuh kang ginayuh sugeng tanpa pambeng kamasipun ingkang setunggal wali nggih sampun tigang ciduk cekap tigang ciduk cekap kanthi niki sampun kesusul ungling pradonga nggih satemah sampun tiganipun Keng Raka paring bekah pangestu lumantar toyo siraman rampung nggih dipun siram jamas calon pinanten kakung nggih dikanthi dening Mbak Puji pedak saking panggung siraman lumebet wonten ing Panti Busana nggih Mbak Yanti niku dipun kanthi calon pinanten kakung niku. Nggih. Nggih. Tigan. Tigan. Pecah pamor mau jane. Nggih. Niki enten sing kan kliwatan. Pecah pamor aja. Pecah nggih. Posisi sampunipun dipun pedhet terus pecah pamor nggih. Ing pangajap pamore calon pinanten putri Mencorong. Mencorong Endah Sulistyo ing warni Yayah Putri Widodari. Nggih monggo.
Mereka cerdas kadang juru rias. Kula lali ngono. Kula lali. Niki nyegar klopo, nggih. Nyegar degan. Kadang juru shooting sampun ngantos leno. Ya. Badhe kasigar degan ingkang sampun samapta. Palampitanipun alhamdulillah nyegar degan ing pangajap sageda pecah penggalih calon pinanganten sekalian. Barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair. Mugi-mugi calon pinanganten kekalih tansah pinaringan keberkahan dalam keadaan bungah menapa dene susah lan tansah dipun rukunaken wonten ing bab kesaenan. Rampung nyegar kelapa muda kadang juru shooting lan kadang juru rias ingkang sampun kulino nglesantunaken prastawa ingkang langkung pigatos kados sing enjang kalenggan menika sampun boten nguji bani. Mugi-mugi gambaripun saged pinetha kanthi sae, pinetha kanthi sae. Lajeng para pundhit sepuh, para wajih sepuh, bini sepuh sak wau ketipun enten adicara pasang BLKTP. Nggih. Pasang BLKTP menika minangka pralambita nggenipun derek dongengipun Ki Joko Tarub. Nggih. Pasang Tarub ngantos sing wekdal menika tasih pinetha yen pasang Tarub pasang Tradak menika winastan pasang Tarub awit nderek dedonganipun Ki Joko Tarub. Nggih. Pak Poniman minggah wonten ing panggung temanten malih. Nggih. Awit wau mboten dipecah jalaran badhe kagem siraman calon pinanten kakung. Menika badhe amecah pamor Bapak Poniman sekalian Ibu. Ning alon-alon Pak kula abane nggih. Kula abane Bismillahirrahmanirrahim. Mboten mecah-mecah kendi, mecah pamore calon pinanganten. Siji loro tiga alhamdulillah nganti kadang juru riase kaget. Satemah mencorong kados widodari salon pinanten putri. Alhamdulillahirabbil alamin cacah kalih kendi engkang dipun pecah. Rampung mecah kendi. Kula nderek Mbak Puji monggo badhe kakanthi oh nggih sakawit
janipun kala wau saderengipun siraman masang berketepe. Sakmenika mboten napa-napa. Nggih, lon-lonan ingkang ngasta berketepe inipun ibu. Alhamdulillah sampun rampung Pak Poniman ingkang masang berketepe dipun bantu dening ingkang ibu. Nggih. Kadhiraken kanthi gending Suba Kasawa. Sinuba. Nggih, Den Suba calon temanten sekalian. Genipun sumedya mangun bale griya. Ampun supe mangke sak paripurnane menika badhe nindaken sadhe dawet. Iki bakul dawete sampun siap. Nggih, sampun siap. Nggih. Kang Rama ngasta payung ibune kemban tenggok kinarya wadhahing toya angsal-angsalanipun sadhe dawet. Wonten ing Pasar Tiban. Purwasari menika. Nggih. Boten supe dumateng para kadang sedaya ingkang badhe tumbas dawet menika artanipun dipun bagi dening Mbak Puji. Urutan. Nggih, setunggal mbaka setunggal dipun cicipi rumiyin dening Pak Poniman. Legi napa dereng, Pak? Nggih. Dipun cicipi rumiyin mangke jebul sampun didol jebule ora legi. Nggih, monggo ingkang badhe tumbas dawet niki kadang kula. Kadang kula. Majeng Pak Bejo monggo. Nggih, urutan ibu-ibu. Regane murah ning marai berkah mboten ngantos 1000 rupiah. Tumbas dawet reginipun murah mboten ngantos 1000 rupiah nanging marai berkah. Ingkang ladeni sadhe dawet dipun biyantu dening para kadang mbok menawi Bu Poniman saya saged dipun biyantu wonten kadang sanesipun artanipun dipun kempalaken artanipun dipun kempalaken mangke angsal-angsalanipun nggenipun sadhe dawet dipun etang kaparingaken dumateng calon temanten kinarya sangunipun nggenipun mangun bale wisma. Sida apa ora
legene dicampur duren. Iya, ut. Ah, oh, ah. Iya, itu. Monggo, monggo. Yuk, nggih. Saking larise Poniman anginipun sadhe dawet. Nggih. Ingkang taci kirang saged tambah malih, saged tambah malih. Bune ora usah larang-larang bune lek adur dawet ben sing tuku sesuk mrene meneh bune. Oh nggih nggih regane murah malah artone saking Kadang Juru Rias Mbak Puji sak rombongan nggih. Alhamdulillah menika malah Kadang Juru Rias sami nego para sederek ingkang sami tumbas dawet malah le tumbas dawet kali joget-joget. Tasih wonten ingkang kirang tambah malih saged. Nggih, tambah malih saged. Iya, nggih. Kadang Juru Rias tumut tumbas nggih. Arep antri-antri. Cinta apa ora? Muda Matayu. Dawet Banjarnegara. Cikelapa. Saking larise dereng rampung Poniman nggihipun sadyan dawet. Nggih, kula seneng ingkang tumbas dawet sami senenge ngati kanthi ditambahi joget. Nah. As os as. Sawetawis dereng rampung genipun sadyan dawet Poniman. Mboten napa-napa saking larise ing pangajap tamunipun kados dawet menika kemrewel benjang-enjang. Nggih. Rampung Bu Puji genipun nggih artanipun dipunetang. Artanipun dipunetang. Oh, calon manten putri. Nah, tumut tumbas dawet. Ya. Sampun ngagem busana ingkang endah. Menakit dening Kadang Juru Rias Mbak Puji saking Kauman Sidarja. Kamase
Pak Dene, Budene sami sesarengan tumbas dawet nggih. Nggih. Tasih dawetipun dereng telas. Nggih. Padang biru kotret sampun supe. Ampun mata kula. Kula huli ora seneng fotone goroh. Ujar kula gagah bareng dadi gambar elek. Kadang juru potret dereng tetepangan saking pundi malam menika. Nggih. Sampun kondang kaloko. Oh niki nggih. Sampun supe. Pilih mangke sak sampunipun. Rampung sate dawet kemudian badhe mendem arek mall Kang Limrah petetan Sinom. Petetan Sinom werdinipun sampun rampung wekdal nemipun calon pengantin. Nggih. Dumateng para kadang para rawuh samudayanipun dereng kelas dawete tasih nggih monggo ngantos rampung Bu Puji nggih. Oh sampun dipuneta ngangsal-angsalanipun nggih. Alhamdulillah. Angsal kawandasa kali yuta. Nggih. Monggo Pak Pondiman. Kak paringaken dumateng calon temanten kenaryo sangunipun nggihipun mangun Bale Wisma. Nganti kaboten Bu Pondiman nggih pun ngasta angesalan-esalanipun sate dawet sampun rampung. Nggih, kaaturaken dumateng Kang Putra Pak. Nduk anakku iki tampan nono. Nggoningsun dodol dawet kinaryo sangumu. Nggonmu mangun Bale Wisma. Muga-muga tansah nampa kaberkahaning Gusti Kang Maha Kawasa ya Nduk. Tak kekundang tanono sambekala sawijapa jumbuh ingkang sinedya samunipun nggih. Nggih, sampun supe Bu Puji. Sampun supe Bu Puji dumateng calon manten putri. Nggih.
Monggo Bu Yanti umpami badhe mendhem to rekmo. Nggih, sampun dipun pendhem rekmo pertana sinom saking calon pinanten putri. Nggih. Sampun dipun pendhem wonten ing kajengipun Bisma. Nggih, sampun. Alhamdulillah. Nggih, mugi-mugi mangke tansah linangkan dening pinanten sekalian ingkang tundhonipun saged damel balik Bisma ingkang tansah enget bilih mangsa mudanya sampun rampung. Nggih, saklajengipun badhe motong magas tumpeng. Magas tumpeng calon pinanganten kemudian badhe tinulang. Dipun tulang ingkang pungkasan. Awit benjang kemben sampun enten ingkang tulang piyambak inggih menika ingkang kakung. Bu Yanti sampun samapta ngasta tumpeng. Nggih. Tumpeng ingkang jangkep sak lawuhipun. Dilalah tesi tinutupan ron. Tesi tinutupan ron ingkang mangke badhe katigas kapagas dening Kanjeng Rama Pak Poniman. Dipotong dening Pak Poniman kagem dulang ingkang putra. Nggih anakku. Anakku Sinta Apriani ngerti yo Yongger iki sun dulang kang pungkasan kediramu gede pangarep-arepku lumantar dulangan iki sediamu bisa kalaksanan. Kanthi maos bismillahirrahmanirrahim dipun potong tumpeng ingkang sampun samakta. Nggih. Kadang juru shopping lan kadang juru potret. Lon-lonan Pak Poniman ini pun tulang ingkang putra lawuhe pinilih. Lawuhe pinilih. Aje unjukanipun Bu Puji niku sanipun. Pak Poniman sekalian Ibu tansah enget pilih duk rikala enguni tasih alit calon pinanganten Mbak Sinta Apriani tan kendhat nggihipun golo mentah dumateng putranipun Pak Poniman satemah adamel putranipun gesang manut tatananing agama.
Islam. Kepripun Pak Poniman sampun rampung? Alhamdulillah. Nggih. Anji enget Mbak Sinta Apriani Kanjeng Rama nginipun golo wendah dumateng panjenengan boten pojo-pojo. Sedaya sampun kaparingaken dumateng panjenengan. Mugi-mugi sageda pinaringan lulus raharja ngantos ing akhiring jaman. Nggih. Jalaran bojo menika berawal dari pandangan mata terus saling jatuh cinta. Orang tua, agama dan pemerintah harus memberikan izin sebab saking izinipun badhe anuaken keberkahan. Oleh karena itu jadikanlah suami istrimu itu hanya satu selamanya, kecuali maut yang memisahkan. Jadikanlah pasangan hidupmu selama hidup kecuali maut yang memisahkan. Oh ingkang pungkasan, ora nganti gawe kuciwa KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Nggih, alhamdulillah sampun rampung ungling gending dawet ayu nggih. Para pepundhen sepuh, para aji sepuh, bini sepuh nggih. Atur kamuningan pilih ing enjang menika Mbak Puji juru rias saking Kauman Sidarja nggih derek nyengkuyung dumateng Pak Poniman nggihipun sumedya anggelar adi Stara Siraman ing enjang kalenggan menika katemahan ing purwa madya lan wusananipun saged lumampah kanthi lancar lan gancar. Nggih para rawuh kakung saputri samudayanipun niki nyenjang dinten resepsinipun. Nggih sesarengan kalian kadang juru rias Mbak Puji rias manten Kauman. Lan kula nderek ndedonga dumateng Ibu Bapak Poniman sekalian garwa, mugi-mugi nggihipun anindaken wajibe ngasepuh amiba suto amargya siwi pinaringan lancar wilujeng ing awal tumenging akhir. Nggih, kados ingkang sampun kawula daraken dongenganipun Ki Joko Tarub. Rikala rumiyin Ki Joko Tarub niku nyeler agemane Dewi Nawangwulan. Widodari kang pinuju adus wonten ing sumur nggih, wonten ing sumur gunung. Dipun seler agemane satemah Dewi Nawangwulan saged boten saged kondur makayangan jalaran kelambine dipun colong dening Ki Joko Tarub. Nah, sareng makaten Dewi Nawangwulan damel sayembara. Sinten sing nemokaken kelambiku bakal dadi bojoku. Ingkang nyolong Joko Tarub. Nah terus dados garwane Ki Joko Tarub Dewi Nawangwulan menika kagungan anak setunggal
Dewi Nawangsih. Nah. Rikala semanten agemanipun Dewi Nawangwulan dipun simpen wonten ing lumbung dipun tindih pari. Nggih, dipun tindih pari. Nggih. Nek wonten ing sebatan basa Jawi parine niku kan jaman rumiyin kasih pari ingkang enten gagangipun boten kados samenika pari werni-werni nggih enten gagangipun dipun simpen wonten ing lumbung dipun tindih pari. Nah sareng mekaten Ki Joko Tarub dipun tilar tumuju wonten ing sumber Dewi Nawangwulan meling Pakne dangdangan iki aja nganti dibuka. Nggih, karepe kon aja nganti dibuka ning Joko Tarub malah penasaran. Dangdanganan dibuka. Bareng ngoten, bareng wangsul dados kejoderan Dewi Nawangwulan. Nek jaman rumiyin adang sego niku mung runggihan pari disukaken kusang ditutupi terus dadi segan mung dikirabaken tok segane padha tiba terus mangke merange disukaken lumbung malih kingsenan malih jaman rumiyin. Nah bareng ngoten kedah dipun damelaken lesung Dewi Nawangwulan nggo nutu pari kang wonten ing lumbung dangu-dangu parine telas. Bareng parine telas kelambine ketemu. Sareng kelambine ketemu terus Dewi Nawangwulan saged kondur makayangan. Pramila Dewi Nawangsih tasih alit sampun dipun tilar dening ibunipun kondur dhateng kayangan. Tasih musuh sampun dipun tilar. Welinge Dewi Nawangwulan dhateng Joko Tarub nek kepengin ketemu anak karo ibune gawe payonan sak cakete lumbung. Nah, payonan menika sak menika ingkang pinastan Tarub. Nggih. Sang Tarub nek kepengin ketemu nggih para ayame mboten enten Mbak Puji. Ayame mboten enten. Oh nggih. Nggih mboten napa-napa. Kaya niki. Sumedya umpami enten ayame saged ngelepas ayam. Menika werdinipun ayam menika saking endhok netes dados ayam. Begitu netes dados ayam langsung saged damel pangupa jiwa piyambak golek pangan dhewek. Niku werdine calon pengantin sekalian mugi-mugi sak samunipun mangun bale griya saged mandiring pribadi. Gandeng sampun rampung ngen kawula ndherekaken madining adicara siraman pramila saking kawula amung sak manten mbok pilih kathah atur kula ingkang tepi saking tata krama mono dene atur kula ingkang cewet anguji wani amun nyuwun gunging pangapunten. Jenang selo ader kalih sak sonderan apuranto yen wonten lepat kawula. Waduk Gajah Mungkur Wonogiri menawi enten keladuke ngantur nyuwun pangatsami. Minangka wusanane ngatur kawula. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun katur dumateng kadang juru pita swara matur nuwun.